Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Selamat pagi. Kita Joko aku Joko nasi pecel, bos. Baru lebaran baru buka nasi pecel. Ini SKC nasi pecel. Dua partai jenenge. Iya, gak cek nang omah lek. Omah lek tekan dhewe. bungkus pira mae, Mak? Partai anggone ngono ditutupi wis gak. Wong edak apa? Buwito. Buwito. Bungkus pira stok loro? Abang, ndang yo. Ganggu awan go loro. Laku teko tanaman ndak yo mati to yo ora. Stok loro. Stok ngono ben lego-lego nilai dhisik oleh kunjungan kok di. Si bos cik goreng tempe, bos. Lek mati. Lek Martika. Di SKC beli sarapan pertama kali iki lho. Iya ngono ya, Pak. Lek Martika. Sebelum ditipu ya dua sakune enggak. Dike jeneng Mae lagi nasi pecel, bos. Wongku lagi iki, bos. Sik kaya ngono. Sik nasi goreng tempe. Aku pegang karena tak panganan bajang. Dhisik. Jadi tak wanti nek aku gak eneng. Ora satu duduk, ora satu nggon. Yo, cari pakar mae, bos. Bisa omongan. Bener tampane ayo pangan dhewe. Wis iki bos ning warung akeh wong siji loro. Tambahan nasri ngono lho. Dikunjungi karo ibu SKC. Ora nek paspor aku mundur tanggal 15 kok piro kan. Wong ora ani. Sik mak ngenteni tempene ben mateng sik. Yo. Angel ben mateng sik tempene. Aku seneng sekali. Aku dek dene lho. Lanjut ke nak mak. Lilir mangan. Kalau mangan ya telungkukan to. Pil sambal kacang bos. Ulope. Aku ngono iki ora masak. Nek terus asin saiki. Nek sekian ya. Ben mateng sik bos. Malah empor ya. Kesek entek jangane kok tangan kene kok gemle. Bungkus wonge. Ben mateng sik. Kancane mek godhong aku ya bakul. Ucap piro ngono ya. Nah ya kesitu. Ora nek wong adol bakal. Mek nek jalan. Pak kene nyapa to, Mak? Oh, udah diwak kok. Oh, duwe lauk. Lauk gak tau gak. Oh, mae bungkus, bos. Sik, Mak, santai sik, Mak. Ben mateng sik. Wis lan kunjungan konji buntong. Tapi kena pasti. Tak bukan nanti. Gak dengan rumah. Dan nek segede payan ditekek kayak kita gosok no. Ambok panganan. Mano ka umah, ka wong. Lah pasti sagone ngono kuwi kok. Kerangan. Kayak iso. Anu kowe tapangan ngono. Dengenane dawa kanggo sapa ya lek kunjungan dipikir tak gawane ngono yo. Lek kunjungan Bos, ada bule Tukawan di SKC. Ate wega bawa wis sabune ngono kuwi ya kok. Mateng to. Mateng, Mak, tempene. Mateng. Mateng. Tempe mateng jadi mae. Saya ngerti iki wong bule tekek kok gak apa dibengok ya murpa. Sik, Mak. Ben mateng sik, Mak. Kurang mateng iki. Alah sedih. Apa anggone ngono kuwi ya wegah. Ben mateng sik tempene. Iya, kok. Iki, Pak. Kok nak ditekokno anu terus panganane. Ben mateng sik tempene. Aku ya wedi. Oke, setengah mateng kok. Santai sik, Mak. Sik kilo kowe oleh kunjungan kok kono lah terus nek aku gak nyang piye. Santai sik. Itu kowe mbayarno. Ben mateng iki nasi pecel.
Pipi kanggonan, kanggonan. Kanggonan nek kanggonan. 30.000. Gak dhisike gak kanggonan aku ya terus bus lah. Kayak mateng sik tempe. Iki lah pura kanggonan ae ngono. Sing mangan kunjungane Patrio. Bus lawe nggo sapa aku wis gak dibayar. Bos, aku. Nah, aku ngene, Mbok. Lah, Aku ning pasar nek kira sing gak kanggonan aku wis tak tolakno. Lah aku wis ora mantu neh lho. Wis 22 tahun lagi wiwit digawe neh kok. Jadi gawe kawan iki to. Aku bus 22 mateng. tahun, Mas. Nangkani templuk Setengah mateng ya, Mak ya? sampai saiki nyunakno bekal kuwi tok. Bos Mak setengah mateng bos tempe ini. Sing suwi-suwi yo ora bali. Wong balik malah wong anyar kabeh lho, Mas. Setengah mateng sik, Bos. Aku pangan kene jakake segone nek dole aku. Wes gatet dua mana-mana sego. Pas lametan lho. Kok gak enak pangan banyu. Ini apa masalah banyu? Ngerti yo kuwi. Yo cukup-cukup segone wi banyu kaya disiram banyu. Bos ngakane malah. Lah kasih keri raja mangan kuwi kok segone cek ora sak jangan patang bathok kuwi yo. Metu banyune kuwi. Belum, Mak. Ya. Wis sarapan kowe, Mak? Ya, gak apa. Ya, Mak, itu go sarapan. Penting sehat, Mak, penting. Barang sirisi masak. Ya toh? Ini sehat. Engko Maira sing tukang masak jirine sapa to busane Mbak. onal, Mak, mlakune. Wong kunjungane dibrukno ning toko kono Martika buat buku tiga sarapan. Onalan lho, Mak. Bos, Ibu SKC cek sehat. Semoga panjang umur Ibu SKC. Jedange diputekku nek tekku tak kei. 12.000. Nek ora. Angger sebar bojo ya murah kok, Mas. Yo segono akeh. Bos ngas TP, Bos. Orang TP, Bos. Aku santai, aku goreng. Nek omah iki gak leren lho, Bos. Resik-resik alah lamun buat-buat nang wis kesel aku. Tekone Radio FM. Dukalan gak bakul, Mak. Gak. Oleh berbunga. Enggak lah. Terima kasih. Yo, Bu. Betul. Kayak gak mangan berwira-wiri kayak. Sik, Bos, aku sing bikin teh, Bos. Bikin teh. Mangan. Mau total itu ya kalau tidak nelpon. Murah atau suhu putih? Teh, Bos. Dengan tempe aku sebenarnya singgih teh, Bos. Ini lah hubungan itu. Ini juga hubungan itu. Dua pasti. Tenang ya, Bos. Sebenarnya tempe. Lah, tek neh. Anu di rumah. Bos, ya nek ketek bermae Arifah. Kuwi cek jumukno lancar. Wil. Kidule wil ngisor lho seng lho.
dong kata sama. Ora naik kuwi ya. Wis cek balik cek tempe. Ya wong maghrib apek, bar apek kesusahan sing arep keterno. Ya iya to aku kok ngikek neng kok iso kok. Coba sih. Ya udah nama dari. Ikan. Enggak asik. Repot bos sih kita. Entar lagi buka. Kurang terbodoh. Pari ini benamu sarapan juga di kerja narakan. Ngapa gak payu? Enggak. Oh, sampah. Wong dokter aja menang loh dari sawah tulang. Oh, siap, Bos. Vlog pagi hari ini, Bos. Ya, terima kasih. Vlog pagi hari ini tadi gue SKC baru sarapan Bos. Pertama kali lagi kalau gue vaksinasi. Semoga Matika sehat selalu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.